Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Puji syukur Gusti ingkang murbeng dumadi awet kathahipun berkat rahmat. Mugi kawilujengan kebagian kebagas warasan tansah kasasira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sholawat salam katetapno dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumil akhir. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru pambiji para rawuh ingkang kula hormati saha para kadang trahing sutresna budaya ingkang bagya mulya. Tepaaken nama kula Aura Rahmania Putri saking MTSN 2 Kota Blitar. Wonten ing wekdal menika kula badhe ngandharaken pangredaning manah kula minangka tiyang wonten ing pagesangan kanthi irah-irahan wigantine karukunan sajroning masyarakat bebayan. Para rawuh ingkang bagya mulya sejatosipun wonten ing pagesangan punika kula tuwin panjenengan sampun boten mirungan minangka tiyang kita tamtu betahake tiyang sanesipun. Bab menika dadosaken menawi karukunan sajroning pagesangan kawiwitan saking karukunan masyarakat rumiyin. Tuladhanipun inggih saged kaliyan tangga tepalih lajeng marang masyarakat tunggal RT, masyarakat tunggal desa, lajeng minangka lerek 6 kados kula saged kaliyan Buddha Taruna. Wonten ing jaman ingkang sarwa ewah taksih wonten tiyang ingkang kedah pamanggih boh bilih gesang menika boten betahake tiyang sanes. Pakarti menika saged dipun wastani ati sosial. Kathah tiyang ingkang boten tepang kaliyan tangga tepalih. Lajeng kathah ugi tiyang ingkang boten tumut kagiatan mliginipun gegayutan kaliyan tiyang sanes sat lemah lumrahipun dipun sebat boten umum. Kula rumaos menawi perkawis menika saged dadosaken kaseduluran mliginipun ing masyarakat boten gumantung. Awit saking menika dasaripun karukunan mapan wonten ing rumaketing masyarakat kasebut. Para rawuh ing suka basuki wonten ing tiyang Jawa rumaketing masyarakat menika saged katindakake kanthi laku sakmenika. Ing nomor sapindah grapya inggih menika tumindak ingkang remen aruh-aruh dumateng tiyang sanes. Tuladhanipun bab bilih kepanggih tangga saged ngaturaken monggo lajeng pasuryanipun kedah mesem supados boten jalari ajring tiyang. Nggih napa mboten? Sanesipun mbok bilih kepanggih tiyang sepuh saged matur derek langkung Mbah satemah sakliyanipun grapya ugi nuduhaken unggah-ungguh basa Jawa tumrap ing masyarakat bebrayan. Ingkang nomor kalih kandang karya inggih menika wujud tulung tinulung ing masyarakat bebrayan. Tuladhanipun inggih menika sambatan menakake margi bisa lajeng sambatan menawi tangga tepalih wonten hajatan utawi kasripahan. Satemah sambatan menika saged nuwuhake rasa kaseduluran senajan boten sak keluarga. Ingkang nomor 3 gadah watak tepas lira. Kadosta ing Pancasila kaping 3 wonten ing sajroning masyarakat kita kedah urmat dhateng sapada. Bab-bab ingkang magepokan kaliyan masyarakat kedah dipun rembak sesarengan kanthi musyawarah kanthi urmat marang pamanggih tiyang sanes. Para rawuh ingkang bagya mulya saking bab ingkang sampun kula andharaken ing pinjen kula badhe ngemutaken bab bilih karukunan menika ugi kawiwitan sanggih panggalih utawi niat kita rumiyin kanthi niat ingkang temenan wonten ing saben masyarakat mila karukunan kasebut saged kinayuh.
cekap semanten anggenipun kula atur sumangga sesarengan panjenengan kaliyan kula saged sesarengan membangun karukunan wonten sajroning masyarakat kanthi asesanti cerah agawe bubrah rukun agawe sentosa rahayu rahayu rahayu. Kupat bumbu santen menawi gadah lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.